Adikku wedok Mbak Anting ya wis kepareng rawuh. Ben pinarak ana kiwa kotak karo awakmu ya, Nduk. Mbak ya mesem rambut bedae apa? Saya ono saya ini lagi iki ketemu karo panjenengan Mbak Anting. Nggih, kula biyen saora-orane aku wis tau nyangik ning daleme kula ndereki bapak nalika semono. Bapake sinten? Ya bapakku no. Oh nggih. Nggih no ning daleme Kang Rama ngene Pak Sun. Pak Sun Gondro. Oh nggih. Sehat ta? Alhamdulillah sehat selalu. Sehat. Waras? Alhamdulillah waras mboten gendeng. Iya. Ya kudu ngono, sehat iki kudu waras. Lah nggih, nek ora waras Lah niki jenenge wis ora sehat lahir batine. Lah nggih. Mergo saiki akeh banget, nggih ta. Ketoke disawang ki sehat-sehat kae. Wah, sandangane ya apik-apik kae, katokan dawa, nganggo dasi, nganggo peci. Ketoke sehat ning ora waras. Ora waras. Nah, terus ngapusi kancane. Ngoten niku. Nggih. Dalu niki sowan ten Kabupaten Demak. Betul. Ten desa napa, Mas? Meranak. Mana? Merana. Oh, Merana. Iya. Oh, nggih, desa Merana. Pokoke kula niku pun napa sangat-sangat bangga saged sowanten mriki. Ten Kabupaten Demak soalnya kan niki tuh Demak itu kota Wali Songo nggih. Kota Wali lah, Demak kota Wali. Ten niki nggih kadose saged kalih pesareane Sunan Kalijaga. Nggih, betul. Mila kula karo panjenengan kuwi kaya dene mung nemu Klasa Gumelar. Perjuangane Njeng Sunan oleh arep siar agama niku ya kaya ngono kae direwangi nresnani upamane nganggo wayang, nganggo gamelan nggih ta. Kuwi wis diwiwiti dene Njeng Sunan awake dhewe mung arek neruske. Kuwi wae ora ana sak kuku ireng ini sak ora-orane nempil kamuktene. Lah nggih niku kula sing salut niku Kanjeng Kyai Sunan Kalijaga niku mendekati dan membumikan Islam itu melalui gamelan dan juga wayang ngoten niku. Mergo ngerti yen wong Jawa niku senenge gamelan karo wayang. Lah, terus Njeng Sunan niki dadi srana, wayang ki sarana, nggih ta? Nggih. Ora kok disembah, oh mboten. Wayang ki sarana. Kaya dene Pak Tani kae lho, macul saranane ya nggawa pacul. Nggih. Nggih ora kok terus nyembah pacul, ning pacul nek ning omah ya diopeni. Tandinge ya ben ora gampang mrucut, pacule ya tetep landhep. Doran pantek nika. Ya. Wonten werdine to doran niku aja maido karo karepe doran apa, Mas? Aja maido karo pangeran. Aja maido karo pangeran. Pantek pangpa jiwane aja nganti cethek. Pantek pangupa jiwane aja nganti cethek. Banjur nika nggen patulna jenenge lampir. Lampir, landheping pikir. Landheping pikir. Wong urip kudu iso usaha piye carane. Heeh. Pacul kene sing gablok kene sing pentor. Lah pentor artine apa? Pentor nang kene. Pentor. Mbak Anting. Dalam Mas Bayu. Nggih, niki ndereke syukuran Pak Cipto. Niki wis panjenengan arep jeneng gula sik. Oh nggih, senang kula nggih. Mbak Anting sakniki pendidikane wis kuliah apa? Kula tasih kuliah ten Universitas Negeri Yogyakarta. Oh, ning UNY to? Nggih. Oh, wonten UNY. Nggih. Presidhen mahasiswa. Lah ora hebat. S1. S2. S2. Loh, wis arep magister seni lho, S2. Magister seni. Delok niki Pak De, aja nyepelek. Guru S2 sepira? Lah jenengan S piro? Aku ki S6 kok. Lho, kok iso? Apa enek S6, Mbak? Ora enek. Ora enek yu. Saurarane omong S3, munggah sithik wis profesor. Profesor. S6 iki apa? Niku sak ngisor kula. Kula niku S6 niku ngerti kowe SK. Apa Pak? S6 ki sinten sumerep silit sapi saged singsor. Setelah bukan. Kok Malah singkatan. Ning anu to, Bos. Perbandingane wong pinter ki mesti larang regane. Kok ngono? Yen wong bodho mesti gampang dihapusi wong.
Contoh wae. Contone apa? Kaya mbok kuwi wong bodoh. Heeh. Nek dihapus bapakku wong wong pinter. Seorang bapakku ya dokter. Weh, dia ini jebul anak dokter. Dokter Dokter-dokteran apa dokter tenanan? Dokter nambani penyakit kuwi. Dokter bedah. Nggih. Kok duwe anak ngene tok nae ya? Lah iya. Loh, Terus piye kuwi? mula nek jeneng dokter niku nek akhire nambani mesti larang. Nggih. Contoh nambani penyakit dalam, iki sing penyakit dalam ya. Nambani jantung. Ini mahal harganya. Iya. Nambani tipes lambung, iki penyakit dalam. Iya. Iki mahal harganya. Heeh. Pamane nambani penyakit luar, gur beleng. Kuwi murah. Penyakit kulit panu, kuwi penyakit luar. Kuwi murah. Murah. Ya padha mawon sinden. Sinden ngono. Sinden sing termasuk luar kaya jare iki di luar. Heeh. Iki ya murah. Murah. Tapi nek penyakit dalam jantung mahal. Iya. Wis ta, wis. Ngapa kok tekan sinden? Lah kok Penyakit dalam kok tekan sindene mati. hubungane karo sinden ki apa? Apa-apa nek sing nang luar kuwi murah. Murah, nggih. Oh, nek ning dalam kuwi Mahal. larang. Mula Contoh kaya cintailah penyakit. produk-produk dalam negeri. Aja cinta karo luar negeri. Mergo luar negeri ki murah. Murah. Mergo nggone luar. Contoh Contoh jare. Kuwi murah. Heeh. Nek penyakit jantung kuwi kan di dalam. Itu mahal. Mas mbuh. Kok mulek wae. Ayo saiki aku ya duwe pertanyaan. Apa? Jenenge wong urip ning donya ki ana rong perkara. Contone, Ana awan, ana bengi, ana panjang, ana pendek. terus ana apa ya, Mbak ya? Ana api, Hah? Tapi ana api. Ana elek. Nah, saiki to wong urip ning alam donya nek ana rong perkara kuwi aku lali malah pertanyaanku. Lah ngene. Nduk, tak benerke. Jane arti kono apa? Lah iki aku ki nyawang untune Pak Plontor niku mau lho. Iki spasi jenenge nduk untune. Delok. iki jelakan jendela. Lah kok iso mengo kabeh? Instalasine Instalasi mbahmu kuwi. Pertanyaane sida ora iki. Kuwi Ora ana. sida lah wong aku malah nyawang. Oh, kuwi Wajahe Pak Plontor malah lali ya. Aja meden-medeni Pak Dik. kuwi nek karepe Aja nggo topeng ngono kuwi. ana awan ana bengi. Heeh. Ana apik, Ana elek. elek. Ya wis, eleke tak kempite dhewe, tak indise dhewe. Ya. Banjur Apike. kempite dhewe. Iya, anu tunggale anu bedah Oh. dalam. Nek dibawani sik Mbak Anting. Iya, dibawani. Kula piyambak. Nggih no. Nggih. Heeh nek karo ndak malah do mlayu kabeh. Masa aku bawa do mlayu. Iya. Ya kaya apa bawane? Mangsa borong nderek bawane apa? Aswara ndorong ya. Nggih. Wah. Kekarane wong akrami tetep banda Weh, Mbak Anting. Dalam. Sampeyan anggere nyuwanten karo merem nek nganti ditinggal lunga sing nonton piye? Ya, Kuwi mergo ngematke kok. karena itu menjiwai, menghayati. Menjiwai ngematke iki berarti karo merem ngene ya? Ya Heeh. apa-apa. Nek merem kan ra rugi apa-apa. Lah jenengan nek mangan sithik untune mlayu. Hah? Kok ora mlayu entek kok. Lagi delok entek. Iki tak gantung tukire kok. Ya. Banteng lho. Dadi Nggih banteng. monggo. Pokoknya nek menikmati merem. Nggih. Padha bojoku lho wingi menikmati ya merem. Pancen ra iso melek kok ya. Yo. Among hati pawi
wonten bebungah saking Pak Cipto 500.000 rupiah. Mau Eka wis ngaturke apa kuwi? Nandur ngunduh nyojatamu Kak 100. Makasih Dio. Mbak Anting niki anu diasta. Iki lho jupuk sik Kak. 100. Alhamdulillah. Nah, mungkin nek wis ketok gawene ya kudu nampa hasile. Nampa hasile, Pak. Yo, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Bos. Jos ta Pak De. Iya no. Yen angel Kaya arep nglairke. niki tuh ciri khas kula. Oh, akhirnya nyuwun Dadi kan karo mekekeh ngono ya. nggih, kudu enten sirkulasi udara antara ngisor dan dhuwur. Oh, kudu eneng pergantian udara. Pergantian udara. Ya bener lho nek kudu eneng udarane wong jero ndek ventilasi dadi. Iya. Ya. Padha Pak De pinter ya duwe ciri kok padha wae. Duwe. Ciri khasnya napa? Mlongo kudu ombo lho. Ora ciri khas pancen kuwi. Nanone no. Tan kena tinumbas Alhamdulillah wis diaturke. Sampun. Ya saiki langgame. Mangga. Nano ya. Jeneng kula ojo lali marang aku iki tokang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
ndadekake wong ya putra dalang dadi swara ya mat ya Mas Wendra. Suarane ki. Tur dasare weton Tulungagung. Aku wis niteni anggere weton Tulungagung alhamdulillah suarane ya mrisae. Kaya nika Mbak Kesi garwane Mas Cahyo ya Tulungagung. Suarane luar biasa. Terbanteng menika kunti talenta lho. Heeh, bener. Ora mung pesindan-sindanan tok. Nggih. Saged apa menika juara juara dangdut Nggih. Iya. Liga Dangdut Indonesia. Liga Dangdut Indonesia. Ya. Ya kudu diserambai. Yen wis ngono kok iso bedake antarane cengkok ning dangdut karo cengkok ning gamelan, iso kanggo sangu. Yen Mbak Ante iki ya mergo sing ngarepi ora mung nggon wayang wae, ya ta campur sari ya ngarepi. Mula wajib menguasai, ora apa-apa. Bakune kuwi awet tok, Kak. Apa-apa ki bakune awet, ya ta. Upama mumbul ya aja diumbulke kok nek tiba ndak kelaran. Mumbul ya mlaku wis kaundak-undakan mudune gen penak. Sak madya. Heeh, sak madya wae. Makasih ya Mbak Anting. Aku ampun lenggase, ampun lenggase. Tak goleki kanca saka Banyuwangi Mbak Dita Intawati. Yo kene mentaram. Mbak Dita mau wis ngaturke pepeling ya iki ana jatah saka Pak Cipto Rp100.000. Matur nuwun Pak Bayu. Kae ngopo kae kok sing dijiro tolah-tolah. Ora apa-apa. Mbak Dita kuwi gendang tok delekke wae iki mang aku karo Mbak Eka didelekne ning serempitan kene iki. Wah. Lah ngen kula mriki to. Mbak Dita kayak nggon ATM lho. Kok ATM iki piye karepmu? Oh, ATM gesek-gesek rak metu dite gampang. Eh. Racun toh. Lah kowe pokoknya kene iki terus piye? Kowe nganti beler. Nganti beler bocah iki terus piye? Bocahe sapa? Bocahe sapa? Bocahe dhewe-dhewe. Iki ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi ya. Sing nembang Mbak Anting karo Mbak Dita didum yai loro. Dibawani sik umbul-umbul Belambiangan. Mbak Anting iki nek Banyuwanginan juas. Wah iya. wae. Tasik sinau, Mas. Teknike Mbak Anting nek Piye? nyanyi. Piye teknike piye, Kak? Mambiat mayun hemat. Ya membiar ora rasa direnek-renekke. Mambu apa, Pak? Ora mampu kebo. Wah, kowe Pak Cipto Kaya Biasa ya, Dek. Oh iki sinden gudel ya. Nggih. Ledong. Yo, saka Mbak Anting sik. Mambiat mayone man. Mas Pendor, pengen entuk jatah 100? Nggih. Joget jigleng. Nggih. Yuk. Mambiat mayon eman. Mambiat mayone Hai. Lah kok metu dut mau? Lah kok metu dut iki piye Ya iki? sorry kepide. Sorry ambune lho. Ambune lho kaya kebong. Pancen apa-apa ki ning ambune, pamane kowe mangan iwak wedhus. Ku mesti ning ambune prengus. Oh iya, kabeh mesti kene Aku ambune. kambu batang. Hah? Ya sorry kepide, moyo. Ya Pak Anting. Neno. Suarane gandeng belam biangan. Amin. Allahumma. Yuk, lanjut. Ayo Mbak Anting. Oh, kula Anu meneh. tak kesini. Nyeram biai. Sing begagah ora mung isor tok. Kene ya begagah Mbak Anting. Sedaya angger wonten Wong lek wis
Wis saradan kok wis buka kabeh. Saradan pita? Saradan iki saradane ya kudu ngono kuwi. Bendana kebiasaan. Bendana iki lebu. Ya. Nosan toro Noswantara ya aku iki wedine untune nyempal ning kene iki lho, Mbak. Ah, lah untune kene nang nikah lho. Ya. Yo, Mbak Dita. Ya. Nane. Yo. Pianyo Iki ora jenggleng kok kumpul. Ora. Lah rekake mencolot tapi cepet Ya ora Wah, tak loske. Pak Peter lho. Piye Mbak Dita? Kasane dijenggreng sejae piye ya? Lah ra tekan lho. Wis ben mesake wong Yo pisan pindho ra tekan kok ping 3 to. piye? Rasakno. Ya Mbak Dita. Lar langit dol halasangka. Jenggreng aku nek ngono. Hah? Jenggreng aku. Kowe Ya. lu mudar aku. Jengkemak. Awang rada cukup eneng rada genah-eneng lho. Alah cukup sampe ora cukup ora tekan jare Mbak Dita lho Mbak Dita sampe dia. Alah jalan-jalan. Piye Mbak Teng piye Mbak? Kalian. Lanjut Mbak Anting. Nane. Neno. Belam biangan. Yuk. Tanah India. Yuk. Kumaliare Taman Sari Nusantara Belambangan, belambangan. Yo diaturke gerajakan Banyuwangi, monggo ya ta. Yo. Raja
Terima kasih wis diaturke Gerajakan Banyuwangi.